yang tapi asomik anu maksudnya asomik iki sing rada iki cempolo kok ya. Aduh. Selamat malam. Malam. Lho, lah ndoke nang kene kok wis netes. Kayak nek ndok mlebu rene lha kok wis netes nang kene kok ya. Sapa sing nggawa ndok kuwi Mas aku? Niku lho enten tigan pirang-pirang kuwi ndok bebek napa ndok apa? Lah marmute kok wis netes. Oh jenenge ndok bebek kok terus tukule marmut iki lho. Marmut ki marem tur manut ngono lho. Agak lemut kok ya. Kira marem tur ngemut. Lah sing dimut apa? Sing dimut apa? Ndok niku. Ya aku Ndok niku. Niku ndok bebek niku to. Senes ndok puyuh wonten ndok bebek. Ya pokoke dudu ndok jaran lah, pokoke ndok anu lah. Selamat malam wong bagus. Selamat malam Pak Gareng. Kowe kok iso ganteng ngono iki jane ibu nyidam apa to Mas? Nyidam gori Pak. Gori ki nek wong kene ora ngerti, gori niku tewel iki. Nggih nongko. Heeh nongko. Nek cara kulon kan apa lek ngarani? Gori. Nek cara mriki tewel. Oh ngaten. Dari siji desa siji curu kan ngono. Siji cis curu niku. Ayo cara siji desa siji cara rak ngaten. Nggih. Malam hari ini kula lan panjenengan tinimbalan sowan Dalem Agung Bu Hajah Rumini. Ngaten. Iya, mika. Matur sembah nuwun. Wis pun panggih Bu Rumini. Kula to. Heeh. Dereng. Lho, wayahe panggih sik no. Kono medhun nggih petukan Bu Rumini. Kok panggih kalih Bu Hajah Rumini iki kados manten mawon to? Maksudnya ini sing kagungan dalem kan perlu jagongan dhisik. Iku ajate apa? Terus perlu sing diomongne ning dhuwur engko apa? Nggih, ngapunten niki wau amargi tugiripun telat. Wong Randat nggih. Sing tinggi lunglungan penontonmu sampean to dilunglungne munggah ngono. Nggih enten mriku. Aku batin lho, kayak apa bayi kok dijunjung dilunglungan di estafet wong kene Pak iki ta kok ya. Jan jenengan ngertos ki amba lho. Niki panggunge kalih jenengan nggih. Panggunge kene jenengan iki kan. Lho lah nek sapa nek ora nek walah Pak, mbok kaya tangga ki jarake ki ya sing ndak-ndak lho. Yang apa? Jarake dawa-dawane ra ukur kene arep munggah rekosone ram lho. Lho, pancen ngene, tak sengaja. Pripun? Tim panggung engko uncek kene. Kowe nggawa anda sing rada dawa-dawa jarake, untune rada ombo-ombo. Jadi perlu nih sampai nangger munggah lu gantung sak untuse, munggah gantung sak untute. Lah niki wau malah di anu bapak-bapak wonten mriku kok. Jugahke disurung, ketoke nyurung to. Heeh. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kalih ngrowok niku. Wah anu to. Dirowok ya enek pura. Lah rumah saku ya. Menika hajat saka sing kangguan dalem Bu Hajah Rumini menika haul mugi kentun donga kagem Mbah Haji Marto Kasran nggih sekalian Mbah Hajah Paniem nggih mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini tansah pikantuk kalujengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah Hajah Paniem saestu lepas oparane jembaro kubure padang dalane nggih tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Amin. Dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mugi Mbah Hajah Rumini menika tansah pinaringan bagas waras panjang yuswa tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Weh iki jan pinter Mas. Aku ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono iki kowe ndongakne awakmu dhewe ya mandi. Mboten, Pak. Lho, lha kok malah ndongake sing kagungan dalem kok ya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi. Lah kula ndonga seprono-seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Kapan mantine? Jajal to sekali tempo ki mangan cagakane. Dadi ben dawa. Ngono lho. Napa? Ya dahar cagakane ki ben nyelot dawa rek ngaten.